Ayo, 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 nak. Terakhir, jogetnya kabeh. Ayu pada tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi tindak ngatur kula purun ngancani leresan mas alias Jawa, opo ora wedi.
spesial untuk Sohibul Haja bareng-bareng Sakila, This One Audio, Catim Lupru, Dexon. Terima kasih Matur Sepanwon. Hadir di sisiku.
Oke, terima kasih luar biasa, matur suwun ya. Sebentar lagi ya. Sampun ngasih
kasih, matur subhanahu.